Yo, Pak Tidak. Aduh, tak tabrak sama yang blur. Mubung. Pak Tidak, kok mana? Mubung, bang, kok. Kalau tadi mampir ini. Wah, sambangi dulur. Wah, di-vlog ini. Ceritanya di-vlog. Mubung. Buahnya pedanya. Hilang kok pedanya dekat Jombo. Monggo, lepet. Pakai kopi nih ini pasan. Nyususnya dulur, cek gak? Ademen. Kopi nih oleh dulur ya? Oleh dulur, air apa-apa. Bocahnya orang Rene mau buah. Sebolo-bolo, ini lah modelnya lah sanggar ini lah bebas loh. Sopo-sopo oleh Rene. Tapi yuk kadang enak sih nembung jari ini orang lain ini. Bebas. Ini gini nerima nih bebas. Orang tak jauh bayaran, orang tak jauh jauh. Ngopi orang tak jual ijol, naik, bebas. Orang tak akan bayar ini. Ini kebetulan nih, aku ini pas ijen yang ada tenang-tenang ini, tak vlognya bisa nih dulur. Vlog bareng. Vlog bareng ya, kono ya. Lek gak vlog bareng lah ya rugi ya, enak tukang kendang. Kagem dulur-dulur ya, kok piye caranya ngendang sing tayuh iki piye? Aku ora kotak kendang. Nah, iki nek master kendang. Master kendang. Nek wong-wong nek ngomong yaya aku gak bayaan. Master kendang blayaan. Blayaan. Master kendang blayaan, Lur. Apa nge-vlog? Pokoke nek kene enake sampean cara tak ngomong nge-vlog tak jak vlog pisan gawe apa ki konten piye iki? Mumpung ning kene. Yo pompong suwung bisa iki. Pompong suwung dulur suwung. Kiatan gabut. Gabut bocah e bete. Sementing dompete ora gabut. Waduh, dompete gabut ora apa-apa, sementing atine ora gabut. Rokok goblok dulur. Mari itu 6. Mari itu 6. Sementing sing delok ora melok goblok. Kok aja goblok kok ora cinta. Wis jujur, Mak. Cukup merokok ini goblok cintanya aja. Aku gak goblok, aku ngombe susu kok. Ya makanya dulur, ojo nyerang es teh terus. Nyerang ini susu. Nah gitu sih. Weh, enak gitu. Oke dulur, pembungannya ketekanan dulur. Ya terus kalian tak vlognya bisa. Ini Sanggar Benowo Official yang menerangno tentang seni, budaya, sastra. Ya iki lho cek ngajari ngendang kagem dulur-dulur sedulure Sanggar Benowo Official sing nok ngokong ya to sing nok Aceh khususnya dulur-dulur nok wilayah lawang sing wis mlebokne grupe Benowo Bluro ya wis kabeh ae lah sing nok ndi ndalek sak tunggalane wis cek tambah wawasan tambah ilmune tapi ora sok pinter dulur ora sok pinter ora sok pinter intine berbagi ilmu dan pengalaman bagi ilmu dulur. Oh ilmune aja dipek dhewe. Iki pomong kotak vlognya pisan ngoceh ae rokok pun tak aku yo cek kendang di situ. Ayo melu dulur, cek nabuh kendang dulur. Dia. Yeah. Gua ini punya rata aja kendang-kendang rata aja. Nabuh nih. Kok pomong nak ini dulur? Cek kau apa? Saya sendiri ditabuh. Beh, suwi orang tabuan, orang naik tanggapan kok. Orang naik tanggapan kok kon tabuan. Nah ini lo dulur, dulur, tangan-tangannya. Aku mau minta kok. Tidak, kok jamnya di cepat sih. Tatap jam, lorong. Kayak adikku, nih gue, iya. Pokoknya nganu dulur, iki tak kongkoni ngendang ya. Aku pengen rolek saiki lagi spiral kuwi lho dulur. Spirale iki jarane kendange sing penak kok iki jajal piye raenane kendang tong kuwi yen ana pira ya to. Nabuhe piye carane? Iki cek dipraktekno karo dulur belayaan, master kendang belayaan tak jenenge master kendang belayaan. Ora. Jenenge yo gak penak, Bro. Master kendang belayaan.
ndang spiral dulur. Ini lho iki. Ini kendang tong iki. Kendang tong iku sing tengen yang iku petang suara. Sing pertama tak sing tak iku sing ini iku dibobat terus. Disarani sok sing iki dibobot. Nek sing loro tung, tung itu separo jari lho. Ngene to, separo jari. Sing kene tapi gak dibobot. Iki dicone. Separo ngene to. Sing telu lagi tong, separo tong. Iki tiga jari to, nek versiku tiga jari. Tapi nak penake sampe nabuh kan beda-beda yang enggak suka enggak harus pojok kok misalnya itu gitu kalau yang bapak-bapak pek ini dikukup kalau ini betul aja di situ tabu apa ini. Wah, ayo pegel lah dulur. Yo, ndangnya serampatan aja, serampatan aja. Serampatan, ya serampatan gue. Pensi ini belayaan. Lur ngesakne kendang lek suwe rata tetabuh. Beh suwe ora ana tanggapan. Aku pe tak kok dulur. Nek diwasi rek ketoke puwe enak. Jane iki aku pengen ngeruh. Belajare mbiyen iki sak pira suwene ya ngene iki ya. Malah lek niat iku yo ndak perlu suwe. Coba niat pengen iso iku akeh dadine. Niat niat pengen iso akeh dadine ora suwe jarene. Master kendang belayaan. Ya, master kendang belayaan. Iki yo iki master kendange belayaan. Belayaan. Lek aku gak perlu nyebut sing gak penak, tak jenenge belayaan, master kendange belayaan. Dengan wah aku tuh ragu jangan dia kok. Ora sakit kok ngene. Iki kusume ora kendangan isi nak kemarin. Ya kapan-kapan tak kendangne. Ora penak aku. Ewa kune dewe ngapa tak kendang terus ngelagoni padahal yora goda. Nah terus aku tak takut dulu ya, gue pegak kok enak. Ayo dulu tak jak ya omong-omongan yang kono. Gampang nih kok ya. Gak ya teko tak kon kendang orang aja omong-omongan. Gak apa-apa di rokokan? Oleh ini rokok di sugune kan gak rokokan orang digawe sawang-sawangan. Itu sih lor, gak panik. Durian cangkokan, kopi rokokan, mending
urip kok gak soro-soro. Urip iki gak penak. Ya pokoke intine wong penak kuwi ngene lho, dulur. Aja gampang melok-melok urusane wong. Oh enak kuwi, ya ora stres, ya ora bingung. Napa saiki iki deterjen-deterjen saiki iki lek gak melok urusane wong gak enak lho kare. Beh, komentar, tapi ya apik lek dhewe gak ono komentar iki ya gak penak. Tapi aku kata jawab kata-kata dulur iki dulur. Kenek digawe kanca kabeh. Bacotmu semangatku. Bacot wis penting. Piye piye bacot. Bacotmu semangatku. Beh cocok kuwi dulur. Ya, bacotmu kuwi semangatku dulur. Enak kuwi. Dadi ge nyemangati cek awake dhewe luwe semangat mana dadi sing luwe apik. Ngono lho dulur. Wah, pokoknya mending iki. Tak takok dulur, suka dukane ngendange blayaan ki piye? Iya toh? Nggih. Nah, arane yak-yakan kan sebenarnya kan dari kata blayaan. Nek gak salah. Nggih. Nah, nek ngene iki apik tak tekoni. Nah, suka duka mulai belajar kendang jadi yoga wi dari usia piro? Ini aku dari usia SD SD kelas 5 pun ngendak kendang tapi dereng mantun munggah teng panggung nggih tak kurung wani ngrasakne segone terop kurung wani ngrasakne segone terop suka berarti mulai awit belajar nendang SD nek aku biyen kaitan belajar nendang ya wis kangen gua mau belajari nang jombang kudang kok nang jombang tuku gedhek lenger cuma jaman kumbien kan kurung rame kaya jaranan sendiri yang kedurian sing akeh kan jaranan dor dor yeah. Makanya sampai saiki yo jombangan di apa lho makanya dasarane kok ngono. Nah terus apa ya semudah iku belajar rendang langsung teteh tayuh. Jadi lek like, belajar rendang iki ora semudah iku langsung teteh tayuh. Suka dukane iki piye? Nek suka dukane niku nek kadang ngendange kurang mantep kadang yo nggih dipaido wong iki kok ngene ngendangi ngene-ngene nek sing ngelek-ngelek. Iki lho cakake ngendangi ngene dadi ampres semangat yo omongane niku. Lah bare maneh, bacotmu semangatku. Berarti iki kata-kata mutiarane dulu. Sing awan iki mau bacotmu semangat, beh mau mening. Kena digawe dulu ya story-en. Weh tak kaya kata-kata bacotmu semangatku. Lah mosok story-ne bojone wong semangatku. Keplak ya. Bojone wong semangatku, keplak temen mbak aku. Bener ya, bacotmu lo semangat. Aduh, tapi memang kembali maneh. Tanpa ono campur tangane wong-wong sing gak seneng apa meneh sing jenenge tukang paido. Nah, iki. Paido. Tukang paido. Itu gak mungkin kita menjadi orang sing lebih baik lagi. Gak mungkin awake dhewe dadi wong sing luwih pinter. Nggih. Nah, intinya ya piye ya di wong sinau iki yo masuk mendang ngepang sak sembarang ku wong seneng. Nggih. Dan aku yo pengen takok. Kene apa kok mulo seneng-seneng terus cinta nang dunia seni. Niku awale keng bapake kula. Berarti seni. Nggih. Seniman. Nggih. Teng adike Putrajaya kalih bapake kula. Berarti kan turunane seorang seniman. Nah, ana pitakon maneh. Banyak sing tekon ning inbox ning apa. Seumamane bukan seorang darah keturunan seni, apakah bisa belajar seni? Ya bisa aja, tapi tergantung atine mas. Balik meneh niat. Niat. Nek niat, mas yo angel lo kaya apa? Jeneng ati niat panggah iso. Boh, suwine kaya apa? Panggah dadi, akeh dadi nih, nek niat. Dadi ki gak loro, dadi guyon apa dadi iki. Dadi gawe. Dadi gawe. Nice. Wih yo, ini mau nyantai, ora sengaja sampe dolan mrene, iki yo wis matur nuwun. Sadare disambangi, mas ora ana senajan ora ana tanggapan. Yo matur nuwun. Beh, aku ki ngombe ini ki mangono yo rada
rada nganu dulur asine iki awake iki kudu rada gak penak. Mergo gak penak iki yo prapati nyekel duwe gak ono tanggapan ngono lho. Yo dulur-dulur iki ayo nanggap ngono lho. Eh, kate nyusu yo. Bojone sapa disusu yo anake nyusune iki ya iki ae enak. Sing duwe sing nom-noman duwe pacar kena sing disusu. Kok ora duwe kok tak nyusu iki ae. Iki cek dadine apa bacotmu semangatku. Lah iki kok sing bacot-bacot tak enteni semangate ngono lho. Cek aku luwe apik maneh. Tapi mosok sampean mek sore ngendang tok gak tok? Mboten nggih. Ngipang nggih saged. Ngipang. Berarti mbiyen terjune langsung ning sederewe. Teng jaranan Jawa. Jawen. Nggih. Jawen niku lek gak salah kendangane kak ndadet ngono ta? Nggih. Sing rene ndadet. Dang ngene. Kadang mbiyen kok ana kulukane ngono ta? Nggih. Iya, aku mbiyen iki ya tau jaranan ngono kuwi. Tunggu ndadet, tunggu ndadet ngono kuwi. Aku mbiyen iki lek ndelok jaranan iki lah kesuwen e, tomplak ketomplak ketom. Elah nggih, tomplak ketomplak. Harus kesuwen jaranan aku mbiyen ngono kuwi. Terus akhirnya ganti nang ngene, dor zaman aku mbiyen kuwi. Lek ning kulonan kan gak ono dor. Mboten wonten. Dor iki ono e Malangan, Jombang, Jombangan sing akeh. Nggih. Jombangan iki ono loro. Mak yo jenenge wong di daerah di ciri khas. Intine ngene lho. Nek awake bahas tenang-tenang santai iki intine seje cara yo seje seje cerita. Seje desa yo seje cara. Tapi sing penting kuwi niate po. Dadi asline iki nek menurutku iki yo kabeh iki padha wae. Jaranan siji-sijine iki padha wae. Tapi lek menurut sampean iki piye? Jaranan iki pripun? Nggih, antara jaranan siji mbek siji kan pripun? Nah, aku nganggep padha jaranan kabeh. Nggih, sami mawon nek nah, kangge ning kula nggih. Jaranan iki asline sing gawe gak padha iki mbek siji. Ora tawuran. Nggih. Saat ini usum tawuran tapi ngerusak seni wonten niku. Nah, iki lho. Aku lek kata-kata iki cah nom ya lho. Wis ana kata-kata nek wong tawuran iki ngerusak seni. Iku sing aku paling seneng karena kembali lagi semboyane Sanggar Benowo kuwi ade iki wong seni iki wong seneng. Wong kesenian iki kasenengan. Ade iki kudu iso ge seneng atine awake dhewe, kudu iso ge seneng atine wong wong liya. Nanggap kuwi yo gawe duit. Duit kuwi lek golek yo rekoso. Direwangi mulak-malik rono rene. Terus ade ge seni terus awake dhewe malah gegeran, malah ora karo-karuan. Kuwi aku jan prihatin. Ora usah dendam-dendaman, ora usah rumangsa apik. Ayo nek iso iki guyub siji lan sijine. Piye ampre matoni? Junjung bareng budaya. Junjung bareng budaya. Nek budaya Jawa, budaya Adiluhung, budaya Nuswanto. Tapi sing ngomong akeh iki cah-cah saiki padha sok pinter, padha sok keminter. Ngipang wae kuwi asline kan solae kepang iki awake dhewe ngerti iki ya kudu ro solae. Soalnya awak ini kudu seimbang, kudu selaras. Melakukannya sikil, sikune, sikune selaras karo, yo karo gamelane. Tapi kan kadang saya ini harus podong gak aturan dulu. Zaman kumbian kayak jaranan dor kuwi, penari ngikuti gerai, kendang. Kendang. Nek saya ini dua lek. Pengendang ngikuti sing nari. Pernah malah sing endang ngikuti penari. Iki akhirnya gak selaras. Iya. Jaman ku mbiyen nek latihan dor mamane jaman ku mbiyen dor aku belajar sendiri kan ping kurang cek nembe. Cek nembe pirang taun ku mbiyen wong siku ngene. Wong ngene tangan sikil jek iki go jaranan tur dak iki obah iki lho. Siku awake gale kok gitu. Mane mlakune gerake iki kudu bener-bener siku. Mergo kan apa ya? Nyimbolne prajurit berkuda. Prajurit iki lek peperangan kan ana prajurit sing mlayu go tumbak. Yeah. Ini berarti kan prajurit isor. Ini kalau prajurit yang gak kuda, ini berarti kan kasarannya cara saya ini kan enak tentara ini kapten nih. Ya. Dambil panah. Gak panah. Oh, kan zaman biasa. Itu kan aslinya menceritakan sejarah Kediri. Sejarah Kediri tentang ya itu loh. Dewi Sekartaji yang dilamar, dilamar bantang angin gitu. Ini kan. Yeah. Oh, tapi kan sejarah-sejarah cerita kan kadang diwujudne
karo para moyang, para luhur sing wis luwih ngerti, luwih paham. Nggih. Didadekno seni kesenian cek dadi pangiling eling. Tapi wong jenenge wong iki yo saiki podo-podo pinter-pinter. Nah, terus kagem kanca-kanca, dulur-dulur sing kadang baca rendang cek burung tato. Burung tayuh kasarane burung bener-bener iso piye? Saman kaya semangat kuwi. Piye? Yo aja nganu lur, aja patah semangat terus belajar. Wis omongane wong iki anggap ae angin lah, pokoke adewe niat belajar, adewe mbuktekne ning ngene wong sing ngelokne adewe kuwi adewe iso bakale dadi lho. Aku yo ngono lur, dikek kono kene aku mikir aku lek delokne ngene tapi ra belajar terus engko kono malah gedindas lah ibaratnya mas nah. Ucah kalah apa enggak ngunohnya terus akhirnya aku semangat baca terus akhirnya sudah tiga ini nah. Lagi yuk berkati wong-wong gue mau baca tamu semangatku bacotmu semangatku tapi gini dulur aku pengen takut mana nang sampe pasti konflik di dalam kesenian kuda lumping ini antara satu dengan yang lain ku akeh kuwi sing salah kuwi menurut sampean kuwi pimpinan apa anak buah jaranan, wayang jaranan. Sampai nek kerusuhan, sampai ana piye kuwi sakjane salah sapa? Bapake apa anake? Terus sing disalah niki bapake apa anake? Niku kebanyakan nggih. Tapi kebanyakan niku king anak wayang antar perselisihan king maksudnya luar jalur terus akhirnya tempuh di seni, terus akhirnya jadi tawuran itu sing kena elek panggah sing durane iki. Balik meneh kuwi dadi bapake bareng pimpinan kudu iso handle. Kudu iso tegas. Kudu iso kereng. Soale nek ora kereng ki yo tapi saiki yo susah lho, dulur. Ngeri anak buah kuwi yo. Melayu. Gak dikerengi ki yo. Belajar, tapi nek aku ora ngurus, tak kerengi dhewe, tak kampung dhewe, tak seneng dhewe. Wong lek nanggap yo larang kok. Dene nek aku pribadi iki lek ana sampe jaranan, terus sampe tawuran, sampe tonyong-tonyongan. Atiku manis. Wong ade ngibur kok malah koyo ngono. Malah aku pernah nontok ning YouTube kuwi. Bapane sok ngantem monyo. Pembarongnya gelut karena pembarongnya piye? Sing viral-viral nih. Nah, sing viral-viral itu sepiye? Nek menurut sampean kuwi piye? Ya ini ku rusak seni, Mas. Loh. Ya ayolah dijunjung bareng-bareng aja sampai antara perselisihan terus nek jero kalangan dadi koyo ngono iku. Tapi asline sing lek masalah anak wayang sing ada sing akeh sing dadekne perselisihan yo jalure mek siji, pedoan. Lani gula. Wedoan. Dah gara-garane pacarmu semangatku. Lah gula. Bojomu semangatku. Dadine kaya ngono iku. Nah, ya apa wong kok pacar si A si B asline yo ora salah. Sebelum ana janur kuning melengkung kuwi lak yo bebas menikung. Kayak Rosi. Bebas menikung. Lah Rosi kan yo tikungane tajem kan tapi malah dhek menang. Susah. Kalau mana saiki pemain-pemain seni itu juga harus mulai berkembang loh kayaknya. Semakin banyak. Aku yang malah seneng bangga lagi nonton saiki wilayah Malangan sebagian di dalam Bantengan saiki ya harus mulai akeh kedirian. Sedikit demi sedikit. Demi sedikit. Kon lagi dulur-dulur Benowo yang Putra Wahyu Budoyo sing nong wilayah Bluro Jawa Tengah iku yo sing pimpinane Mas Wahyu kuwi yo mulai gedruke mulai di barongane barang mulai diatur dadi kedirian. Terus Kalimantanan saiki yo full. Nggih kedirian Kalimantanan. Riau kuwi yo full. Batam yo full. Jadi awake dhewe wong Kediri iki khususe iki dadi kiblate jaranane Pigon iki ya kudune sing luwih matok. Kudune bangga lah. Iya, kudune bangga, kudune malah apik. Ora e cacah iki. Dadene kiblat malah sak yah-yah. Piye jajale.
Prihatin aku. Berarti nek sing sampean kuasai kok kendai tong sabet, tong sabet, jaipong, jaipong kita sik belajar. Padha ae wong kabeh urip belajar, urip ora ono sing pinter kok. Wong pinter kuwi Gusti Allah. Yo. Yo, kok matur nuwun lah. Aduh-aduh kok kulonan kok sambang sanggar ler ini lek rame tanggapan tok. Ini lek renek butuhe tok. Iki matur nuwun aku. Kadang sok-sok iyo dulur-dulur ki rene ki nek-nek butuhe tok kuwi lah gak penak. Ini ki lek dulur nyantai-nyantai disambangi, ini kan ya ayem. Nangkruk bareng, ngopi bareng. Nangkruk bareng, ngopi bareng. Ini berarti sik ngajeni, sik nganggep yo eneke sanggar. Iya. Sanggar ki manut murut kok digawe apik gelem, gawe elek gelem. Digawe elek ya tak tam tak tompo apik. Digawe apik malah tak apik. Nomor 1 seduluran lah. Sing paling penting seduluran. Ngene iki. Pokoke iki dadi motivasi kanggo kanca-kanca. Nggih. Atus motivasine sampean iki lek musim pandemi ngene iki wis piye? Begini ku. Sami kena dampaknya sedang tenan. Sami nyonyor. Nyonyor. Ini nyonyor tenan kate lapo ora ana tanggapan kok. Kontos. Lek kanker, kantong kering. Kantong kering. Aduh. Duk. Aku yo ngene iki kuangan nang kawan. Nggih, sami mawon. Nggih. Donga mawon Bung Ansar ngoten. Wis go dinek ki alon-alon, donga dinungo. Donga dinungo. Tapi rada meri aku. Ayo wong nggih liya-liya wis oleh main kan Kediri ora mulih kok. Pasuruan nggih pun angsal Pasuruan. Pasuruan aku kapanane wis krungu main iki Lamongan wis main terus. Jombang ya wis oleh. Lah kiblate Kediri kok gurung oleh piye ya. Iyalah. Isone dadi warga iki mek nurut pemerintah. Dadi awake dhewe iki kudu manut. Nggih. Ngono lho. Eh, wong jan iki ra dhewe kesenian iki ya padha dhewe lho. Nggih. Ora njaluk bantuan. Tapi kok yo gak oleh lho piye jajal. Soro, soro. Soro nek gak mangan, tanggungane utang yo ora ono sing. Nggih. Nek sing cah nom-nom ra duwe anu ra apa-apa ngudut jajal lho, sing duwe anak bojo, sing duwe tanggungan cicilan, duwe cicilan HP, duwe cicilan motor. Oh gak yo nangis. Nggih. Ada penghasilannya nggih ten semini Bu. Soro iki. Tapi krungu-krungu iki Kediri yo teropan wis oleh. Krungu-krungune wis. Tapi teropan jaranane durung kok. Nggih. Elektron wis oleh iso teropan. Apa bedane? Jane wong jaranan ki kok ora di virus lho. Lah wong jaranan ki mangan buleng kok. Nggih. Kok virus wedi? Jaranan iki buleng dipangan lho jane. Pasare pun dibuka. Lah iki kadang aku rodok niki, rodok bingung iki. Aku ki ning Surabaya kuwi ya. Wing anane ki mangan ki. Sak meja iso wong 10, wong 20 utang. Parkiran sampai antri-antri, mall iki sampai kualan, jejer kuwi kualan. Tapi kok jaranan kok gak entuk ngono lho. Mall-mall wis buka, kabeh rame. Anu paling ngundang virus. Ngundang virus jarane ngundang virus, gak ngundang jemit. Ngundang virus. Ya wis lah. Ngono wae dulur. Saiki ae ngevloge bareng ya iki jenenge Mas Temu Pancak Blayaan. Blayaan. Muga-muga dadi sing maton. Jangan lupa dulur ya subscribe channel Sanggar Benowo Official, yo subscribe channel Banyak Yayan ya. Yayan Official. Yayan Official. Intine yo sing wis like, comment, subscribe tak dongakne panjang umur rezekine akeh ya. Nggih. Aja lali dulur. Ya cocokmu kuwi lho dulur, semangat kuwi. Ah, cocok wis. Mending dulur, kowe pokoke lek gak subscribe ya biacokmu kuwi tapi semangat kuwi ya. Aja lali dulur, matur nuwun sing wis nyimak sampai entek. Aja mek tengah-tengah. Sing wis komen, like, subscribe. Matur suwun sangat. Salami tetap rahayu, rahayu, rahayu. Salam budaya. Budaya Jawi dulur.